Sira ngapa ndring-ndriken? Ngalor. Ngalor. Heeh. Lah sira ngapa tumben-tumben nih? Ya. Arep jogging yang pemanasan set. Hah? Jogging. Ora tau-tau nih jogging ira. Kowe sira ora tau-tau wong sira ora tau tangi gasik. Ora nyong takon temenan. Sira ora ana ngimpi apa? Nyong pengen jogging, kepengen tuku lemah. Pengen tuku lemah. Oh. Lah keprewe kowe? Olahraga. Kaya iya. Oh si toplo kayak wingi re. Tuku mobil jare saka hasil keringetnya dewek. Lah nyong kok ngene wis gobios. Apa meneng mlayu-mlayu, keringetnya nyong akeh. Tuku lemah. Maksudnya sira? Ora sekiye keringet per liter piro sih? Dening per liter sih. Ya kuwe le adol keringet piro maksudnya? Ora ngono lho maksude. Terus Sing dimaksud kerja hasil keringetnya dheweke ngene toplo kayak nyambet gawe nganti kemringet nek gajine nggo tuku mobil. oh alah salah kaprah ya nyane. Iya wis jenenge kerja hasil keringetnya dhewek. Tak kira ana adoli keringet to. Ya ono nek ono ya nyong melu ngumpulke keringet. Terus kanggo ya? Ora kanggo gawe. Wis gobios ya? Aduh wis. Tapi meneng-meneng kelambimu apik sih. Iya? Apik re? Apik. Jersiane ISP Purworejo. Oh, ISP Purworejo. Lah iya. Sing wong Purworejo ndelengi ISP aku kudu nganggo jersi kok ngene yo. Wih, sangar ya. Ini kepenak, anyes. Kena keringet nyerep. Gaweane Fairness Apparel. Oh, Fairness Apparel. Iya gaweane iki. Rarap. Arep ji. Klambi tandenge. Wih. Mantap sih. Kuning. Wis, keren. Nggo nyong Heeh, ya bayar. Masa bayar karo nyong kuwi? Tuku lemang kok nyong. Bayar. Bayar. Ya karo nyong yo, masa bayar. Bayar. Jenenge dodolan. Lah, gratis lah. Gratis ya kupingmu tinggal kene. Ya ra ngono. Nggo nyong lah. Yo. Wis ana sira turu wae. Wis ra kanggo gawe kowe. Menan. Sira ra kanggo gawe jogging-jogging ka ono, ora iso tuku lemah. Lah nunggu keringetnya mah. Hah? Lah nyong ku ngapa ngumpulke keringet? Nggo ambon-ambon.